Wa an Ibni Mas'ud lan katutur saking Ibni Mas'ud radhiyallahu anhu qala ngandika Ibnu Mas'ud imlafad qala ngandika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ukhbirukum eling-eling ngawartaken ingsun ing sira kabeh biman kalawan wong yuharramu kang den haramaken alan nari yaman alan nari ing atase neraka au biman atawa kalawan wong tuharramu kang den haramaken alaihi ing atase man annaru apa neraka tuharramu den haramaken yenar ala kulli qaribin ing atase saban-saban karabat hayinin kang lembut layinin kang welas sahlin kang gampang rawahu ngariwayataken ing hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi wa qala lan ngandika Imam Tirmidzi hadisun hasanun utawi iki iku hadis kang bagus.